murid dewek iki. Ampun seru-seru makan pikir jempol. Ayo gelem balik umur ayo. Yen ora klamane tandera Prabu Baladewa ayo Jalasawa. Arsira, Dodong, geger ayo Jataso. Yen panjenengan langkah-langkah sejati tandera Prabu Baladewa. Woi, sing seru. Woi, sing seru. Woi, sing seru. Woi. Masih galak, boy. Ayo, fuck you to that. Ayo, jangan. Aku boleh tembak. What?